Salam kenal dari Wonogiri. Ayo, let's go. Mbakku ya tuh Wonogiri. Ngarepe terminal pas omai. Kak turut durung ngantuk edot. Mbok tambah bengi tambah kak ngantuk ya. Soalnya lesu, soalnya lek lesu aku gak ngantuk. Ya apa pe kon wingi digawe ning Indomie tambah turu. Kapan? Wingi to kon kon dipen gawe ning Indomie tambah kon turu kambe dolanan aku. Waduh. Waduh, kak ngurus tak lawan to tusan-tusun lah ya wis. Ya Allah, mudun lah lu. Pinggir aja tot. Terus tot. Main dulu. Ngerem dulu. Tengok kami. Lu sentek WP. Mbak ya, sini. Lapa tuh? Kamu dekat aku. Untung lah, entek. Aku ngekill telu, tapi langsung mati yang terakhir. Nyantel aku. Ngekill telu. Ya, ngekill telu. Oh ya, pas wis papat. Makanya aja nyantel lah, ker. Kon iki apa sih? Iki entek ta yo, Bos? Wong iki. Ih, tembak sopo kowe? Entek ta. Pot. Nanti liar arek ono bot. Kenapa terowoyokan? Terowoyokan, kak ngurusi wong sing asli. Lu mek sasuka tuh iku, Mang? Iya. Waduh. Ah, ada mesti kita tembak opi iku, Mang. Wah, mesti empat ya. Sasuka tipe terkena. Aku lu ngawas no priker ngambang. Makan. Wong iki. Help e. Hah? Wong. Wong. Tak sekuat. Sabar tot. Waduh lho. Tok mati aku iki. Koyo ngono lho, cepet. Help, please, help. Tengurip no. Aku mau pedot. Mel foto kuno. Tekan. Ah, sip, WP. Burung, karek lur. Wes entek. Asu kaget tau diserbu rot boot camp ini dan iya on sih akan ngurus si boot lukur arek lur lu kak belok pesta ya untung kau kak mati kau mati emang tak tinggal gaming sumpah ini juga karen lu oleh udah 4 aku isan oh iya setelah gawe papat tuh yumang ya. Untung tapi ya coba mau pilih gue lah sumpah pi ya sakono ini mbak Lea ini protes mau aku aja pi loh kok api ini loh nambi gue lapi dot nambi sultan dot tau tuh pelarang dot ngawur turung rapi yuk gak maduman nih tot lo aja mungkin ingin TNI ada hari ini soalnya ada paradis pasti ini ada paradis pasti ini tapi gak ada skop tapi itu gue skop 6 ini papa tak drop ya lo ini lo bisa drop oh no tot so asing gitu mbak di tot lo weh semberimu lo weh bisa lo ini semberimu sih nembak sobat gimana tuh oke ini emang gara damput orang kena iya ngerti emang iki lu cedek kowe kedengar arek. Ya apa sih? Aku nek ngurimu lho. Oh sip dil, langsung mati ya. Sing kanan iki kok wandal iki ora arek kok. Kon ngurusi iku lho idek mono tot. Aku ngurusi kan. Ngarep kumen ya nek. Bertot. Yo ngurusi sing idek sih, emang ngono sing idek e. Emang ngono sing idek iki lho. Beri batu, eh, tiarap, gue ngetiarap, gancuk, eh, ngerepku persis. Aduh, mati aku. Waduh. Tolong. Tolongi. Ketok, eh, urip, tak cover. Iya, tak urip. Kini. Duh. Oke, good. Watu yo, ngarep yo. Iya. Bom nih.
Untuk tak headshotin dasmu kok ini. Ini. Wes, asu. Jengkel lah. Tapi kasar deh. Lah arek loro gatel ya, kon nembak sing ngadu cidukmu ngono, untung kau sing mati. Santai pi tak cover kon pi. Tutu arek-arek jundil karo priker mah lho. Iku kon dibokong ro tarik papat to, kon tambah ngurusi sing ngadu. Yo ancen biasa. Instagram don, iya don kabeh Mas. Lek prosoku gak don teko Instagram iki, prosoku tutuk iki apa? Indonesia, internet Indonesia. Tapi jaringan paling jaringan nang Singapura paling. Kau pernah menang kene? Facebook bareng. Jaluk sok aku nang aku. Ya nang kene. Ayo. Ya ayo. Sing mati sapa jundel tok iku mang. Mbak Lea. Oh, Mbak Lea. Aku. Untung ae. Oh, itu mesti sing perang iki mang lho, sing perang jentas mang lho, jundel tok. Oh iya. Nah, jundel. Yo. Aku perungu tok, aku perungu suara klek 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 kok gak normal mangan langsung balik ah. Sing ngeperan sing nembak jundil mang kesek nembak. Dengan dangan. Wis kene ojo numpak mobil terus bahaya. Oh ya wis ah. Wis ah. Oh ala to. Pengenang. Sorry my bad. Nyebrang sih aku. Kena kena ya langsung nyebrang ae. Iki tampan nembak sengkuni. Nyisir omae iki sing dil tak tandai dil. Nyisir omae iku sik. Joko-joko. Aman. Melaku bareng Yona ya lindi-lindi ae. Oh, munggah sik. Munggah sik ae. Munggah nanti, Dot. Iku nang buku nduk lho. Kok daripada kene munggah kangelan ya. Iya. Pi kon sekop piro pi M24 mu pi? Sekop 6. Ijo ono sekop 8 ta. Oh, gak tot. Ya opo ki mung gawe kiwa ta tengen? Kiwa. Kiwa. Yo iku lho suple deket. Ayo ndang munggah guys, gantian sing ngawasi guys. Presaku sor. Munggah mana gak apa-apa lek gelem munggah mana gak apa-apa iki lho 260 iki lho. Cek enak kene ngawasi. Kok lak pas ono sing ngepran ngeprun kene bawa wedi lagi. Ayo. Sandok gak duwe scope 8 ya, Dot. Iya dah, sandok gak duwe scope 8 dah. Terus aku gak ono sih. Tapi aku tau mon ono sih. Masa gak ono? Wah, gak aru aku, lupa berarti. Lali. Tapi aku tau eling oleh, tau eling duwe, mbo sih. Halo, salam tekon deso. Salam balik Bang Bokir. Bu drop. 145. Nang aku lah aman tot, enak tot. Sumpah nang aku rindu, sumpah enak. Rino, temenan. Sumpah cok enak kon kuci. Ono arek ngepron nang dhuwur karek di headshot iki situ. Oh, cok lukur ya mati. Suplai 350. Tapi polo. Nah, aramu kan. Oma di sorku pas. Eh, diajar. Ya tok ngene ketok kok. Tak iso tok ngene. Ketok. Oh, juga ngene. 160, 150. Tapi jene aku marani. Ojo mencar adu lho ya, tak saran ojo mencar adu. Wong papat Rino sumpah. Main akon. OTW 165. Rowene kabeh ku. Ayo rek, please rek. OTW. Tak esote siji kon sing en soal ya, ayo. Siapa? Luis. 165. Oh, yo ketok. Eh, ngelek. Konok siji. Nang DP. Nisormu pas. Nisorku pas. Iki lho ya Allah, makan dari ini ya. Ada telu, sia telu. Aku sing ado pi. Iya, sing ado. Oh iya, batu. 160.
kena kot siji. Wait, kena kot. Wait, oke, okay, mantap kar siji, kar siji. BP BP BP. Kar siji. Nandur loro, beda squad, hati-hati. 190 beda squad yo, hati-hati. 190 beda squad. Ngehilo sih, ngehilo sih. Sabar, tahan, tahan, tahan. Berangka ngerai 160. Siapa? Ker ker awas ker dibokong ker. Ono sing mangerin mburi ker. Iya iya. Kono kok siji. Iso ngene ana. Kono kok loro. Dari nang mburi ana. 190 kono kok loro. Jokon mburi, jokon mburi, jokon mburi. Aku tak nangin gak apa-apa. Aduh. Ojo mati please, ojo mati please. Oke, okay, mantap. Mantap mantap. Ngil sih, tahan, tahan, tahan. Iya, iku sisa siji, sisa siji. Iya Mas Koplak, iki emulator Mas Koplak. Aku gak kulino main nang HP rek. Aku kecilik wis arek warnet soalnya. Dan kebetulan punya PC wis main nang PC ae. Di mana sih? Tuh gini, mati loro, diuripno ketone. Wis cegat kene, cegat kene. Apik posisi gini. Ndan di kok oleh golek posisi bener. Buri gak ono tarak. Nang kene yo, nang kene nak tandai yo. Iku mang aku lurus sing jarimu ngepron mang lho. Nah, iku lho, iku lho. Saya tahu to. Di, us enak lho. Wah, are perang. Sensitif sepopul. Lu asap, lu asap, siap. Aku mau ditembak toko omaker. Iya, yang nganggo ki BU teko omahe lara. Ya aku tak ngawasi asep yo, awas ono omaker yo. Iya, awas ono. Aku ngawasi asep. Eh, mari sih tak kena kot luru. Eh, cok ngelag pis. Cok ngelag. Melaju 170. Kak Keto. Melayu ini ta? Melayu ngiri. Mi, ngisor mangisor. Gagal Keto ndas sih. Beber. Wedus kenapa? Loh, idamu, idamu, omah, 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 idamu yo. Iya, iya. Hmm, kon kon. Ya. Mundur, mundur, mundur. Iya, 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 tak urung, tak urung. Tiba ya aku sing kenok. Sabar, sabar, sabar. Tahan ae, tahan. Kene menang Yona kok. Kok gak ketok sih aku? Nang ndi are? Oh, ketok, ketok, saya ketok. Mampus, mampus. Kenokot mana? Oh ketok saiki watu. Watu saiki watu ya, 175. Oke. Kudu maju, Pi. Waduh, iya maju sik, maju sik, maju sik. Aja ngurusi, maju sik, maju sik, iya. Nang sandok iku menentukan prestasi tot Yona iku, Rat. Maju sik, maju sik. Oleh Yonane banter. Maju sik nang Yona. Tak tandai yo. Are emang ndi are emang? Lesok nang gini tuh, tak tandai tuh, lesok nang gunung. Oh iya. Cepet-cepet, tak tandai, lesok nang gunung. Oleh perlindungan. Gak curang ya, lu arahnya seru gini. Lu cok, arahnya nembak i. Ya balas tembakan lah. Gak tau, soalnya terbuka tau. Iya, iya, iya. Ngapain? Wanit. Waduh. Nor singapron, nor singapron, nor singapron. Gili ini kena kena kot. Eh urip nosik, urip nosik. Ya Allah. Taen. Hidupan, hidupan sih. Lu alam bisa mati. Sabar, sabar, tak asap, tak asap, tak asap, tak asap. Ojo mati lepu. Aku mulai nang wit ya. Lu alam wis tak asap eh. Sembarang wis. Ojo wit iku rot, wit iku cilik rot. Mati aku nunggu ikon. Kaget, kaget, kaget. Elok. Ayo sorot. Dampot, dampot. Mendingan kon spray aja ndel, kon nek nggo single box ngono iku kalah. Kali nemu pindah ning gone M4 aja ndel sumpah. Ah, kenopot. Oke, iso, oke, iso. Nang mati lho, ha, wis kune tok. Watu dirat. Ya Allah. Watu, watu pencet kanan, kanan. Ping nyepre. Lho. Tau. Ayo. Tuh.
700 stok aku. Dikit lagi padahal. Tonton damage-ku, guys. Entar stok lu gumang. On sih gue maju tot. Pasti ya. 2000, guys. Emang katanya ngewiri terus ya tiba-tiba. Ya masih diawasi sih tot.